guys. Harap jalan-jalan. Pace ini tipe guys. Pace. Wet pace. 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 Yo mortiar. Oi. Oi. Dolan. Arep dolan. Keng apa? Keng apa? Monter kae. Cari nang monter yo. Cari nang monter. Kebetulan. Hai, Dahing. Dahing. Tinggal ya, tinggal ya. Bepae ngoma ya. Tinggal, mana bepae. Baying. Tinggal ngomong karo Pak E ya. Dahing. Dahing. Jalan-jalan. Cukup pensiun guys. Pensiunnya ibu. Dina iki untuk pensiunnya metu meneh ambang sasi. Hey, ngopo kowe? Bye bye, bye bye. Dahing, dahing, dahing. Tinggal. Rambutku putih guys, ora tak semir. Orang koper nyemir rambut guys. Wis iki gak nyalon rambut, terus nang salon. Udah di tempo. Ya eneng uangnya, tapi orang duwe tempo. Godhong kates, narepe nggih kulup. Enak loh guys menawa. Godhong kates. Godhong kates. Mantep. What's up guys? What's up boy? Ying ditinggal. Ying ditinggal. Ya tinggal. Ying tinggal. Ying tinggal ya. Aku kangen. Kangen awakmu tak elos-elos neng totoku ya yuyu atos yuyu atos ditinggal guys. Apa wis pancen na. Bye bye. Tot siu, tot kau, tot straks. Mangkone. Hai guys. Aku troll dari ya guys.
strawberry, abeya. Pangan ngomong gue tuh, Pak. Nganu gue ini sekat nganu terus. Prilipat tang. Oh, ya foto. Thank you. Aku arep mangan lollipop, guys. Iki lollipop cookie. Ndak enak, Pak. Saya apa dulu dong sini. Enggak tak cilik, kayak ingo, dek. Oh iya dia. Ora kayak. Kopi kok. Es kopi, dek. Kayak varian ya kopi. Ikin ini enak nanggune. Nah. Kopi deh. Vanessa tuku arte ya. Like lollipop. Kopi. Ya guys. Strawberry ya. Enak guys. Enak ya guys. Enak. Ya. Kecut. Iku tiga ibu saja. Kecut. Gak gelem. Kecut nek. Ora. Iki clear mang, fis mang. Kok ama kabeh suwo. Sore no sore. Nanti. Nanti. Ngapa? Nanti lo fiari so. Oh. Lekker ya. Apa lah musim pangan. Ya nanggane mana? Colke lo. Hmm. Jadi. Nah, ini ya, guys. Enak. Mesti dia juga mah. Coba kaget. Enak. Merem-merem. Rene. Rene. Kom. Rene. Enak, Ying. Ying. Enak. Enak. Tampulo 47. Petisi kentang 47. Iya. Sakmene regane. Pengen aku pengen mangan kue strawberry. Wis suwe ora tumbas. Man. Nisa mak tuku barang. Kaya bosok. Legi. Enak sing legi, enak sing kecut. Enak sing legi, enak sing kecut, guys. Enak kembang tuh ngerambang guys. Pendam nak yang senobe. Hey peribah nak yang senusono. Makan guys, makan. Kamu nggak mau ibuku guys, mas mulai.
Lại có chút có nạn cây sao. Apa yang ngicipi iki guys, aku jan wis wira mangan kue ngene mbo rasane kaya apa guys, tak icipi ya guys, tak kawe guys kae guys. Halo guys, sumuk mangan petek bami guys, apa samyang pedes guys, pedes goreng kendok. Ini gak soft guys. Iki apa ngarane? Drive. Kuwi mal spicy, mbuh. Ora mbuh apa. Enek warna loro. Aku ya wis wirak mangan koyo ngene guys. Kau tak sekolah poi, aku rumah ni sengat itu. Dokai guys. Nak suami aku enggak doyan guys. Enggak doyan. Lambeku sampai orangnya pang enggak boleh minum ya. Aku saranan minum ya panas. Entah guys.
Boleh lambe ni lambe ni apang lambe ni apang wes guys iku motor usane nang toko mbek Vanessa mbek ibuku. Terus aku mangan spicy noodle lagi ngomong cangkapnya nggak dipepet ke pak belanja mbak ibuku mbak Vanessa dari spicy noodle. Alhamdulillah lambe nipat abang apa terus ya guys aku rasa ngomong jangan lupa like comment dan subscribe skip aku pamit ya bye. Baik guys, lambeku merah.